Sini banyak sekali artefak-artefak penting diduga masa Majapahit, bahkan diduga lebih kuno daripada Majapahit. Ternyata banyak sekali ya batu-batu yang sudah berukir atau berbentuk seperti batu lumpang ya. Berpasang-pasangan dengan deplokannya ya istilahnya ya. Nah, ini ada arca ya, Kang Ikang. Arca apa, Kang Ikang? Loh, iya, seperti perempuan itu. Kata teman saya itu perempuan karena ada sanggulnya itu ya. Ini telinganya. Keris pusaka niku ada. Ada ya. Oh, dados niki asline nggih kuatah pusakane. Nggih. Oh, nggih. Kami kalau mulai ali ngantos sampeyan mboten kepingin. Wandi, Suwandi, menika niki wonten teng dusun napa, Mbah? Kedung Gali. Desane napa? Nek desane desa Samangagung, dukuane Kedung Gali. Tumut kecamatan Kutorejo. Kutorejo Mojokerto nggih. Nggih. Menika panggonan napa niki, Mbah? Lek miturut panjenengan kale cerita-cerita Mbah Buyut riyin. Niki ingkang babat dusun Kedung Gali niki. Dusun Kedung Gali niki niki tapi namine tiga riyen niku. Napa mawon? Lurahan Samangagung niku riyen niku kali lurahe. Lurah ngriki piyambak, Sampang piyambak. Sing mriki niki lurah Kedung Punut, Kedung Gali Mbrubu sak kelurahan Bonagung. Ile niku. Lah terus sing wetan niki Dung Sumur. Nggih. Wetan niku Dung Gali. Sak dukuhan niki tiga namine. Bonagung niku lurahe teng nika. Terus sing Dung Sumur niki wangit nika. Sumure ngene pojoke pabrik niku lho. Dikeker niki mboten saged jalan. Oh, ngoten nggih. Nggih. Ini nggih termasuk sumur kuno, Pak nggih. Lho lah nggih sumur windu, Oh, sumur gaib. Sumur windu, sumur Niku. gaib. Nggih. Tasih wonten sumure, Mbah. Mboten wonten mboten ketingal. Oh, sampun ketutupan Tapi dikeker sabin. niku mboten saged jalan. Keker ini. Nggih, di radar Lah sing maksudnya. wetan niku Dung Gali niku lepeni lak kathah kedunge. Nggih. Oh. Dados si Dung Gali niki namine riyen niku tigang dukuhan. Niku Bonagung lurahe piyambak, Bapak Munut Dung Gali Mbrubu. Lah sing Sampang niku Sampang Turi Dimoro Sugiwaras. Nggih. Mbah, menika lek lar napa tiang-tiang napa nggih namiaken panggonan iki namine panggonan napa? Nggih punden ngoten mawon. Punden napa, Mbah? Punden Kedung Gali niki asmane ingkang saya cari wonten ngriki niki. Nggih. Nika Mbah Suku, Mbah Suku. Mbah Sentono, Nggih. Mbah Kuntoharjo. Setunggal tapi namine tiga. Soale tiyang pecel ditalen tiga. Nggih. Niku firasat. Mbah Suku niku mestine cara Jawi lak sikil. Mosok Mbah Suku niku sikil. Artose tiyang lampah. Mbah Sentono niki nek mboten tedhak kraton, mboten wonten Sentono dalem. Asline jejere ngantos sakniki Mbah Kuntoharjo. Mila sak kecamatan niki pimpinane. Kutorejo, kecamatan Kutorejo. Tapi sedaya tiyang mriki niki mboten wonten ingkang sumerep. Nggih. Yen tiyang sepuh kula niku ingkang niku. Dados cerita niku sampun turun temurun ngoten nggih. Nggih, tapi lintune mboten sumerep. Nggih. Berarti bapak ini saksi kunci yang saksi Saksi hidup nggih. Kula terus sik alit niku kula Saksi niki hidup, mboten nggih. kepingin dados juru kunci. Tapi dereng selam niku dijak mlek mriki. Tebih riyen niku Mas. Ngrikone bapak ngriko ngriki niki tebih. Kewan niku celeng. Kirik niku sak menten-menten. Ten mriki niku, Mbah. nggih. Nggih teng mriki niku. Dados niki riyen alas nggih. Nggih riyen mono dibabat dados niki sing bawa mriki. Nek mriki niku merinding. Mbah, menika panjenengan napa cara ngeramut niki sampun pinten tahun? Nggih wonten kali tahun. Kali tahun niku napa nggih nate enggak ngalami napa nggih cara ngimpi tah utawi Mboten mergi kula mulai alit mun kados keluarga piyambak. Nggih. Sudah menyatu ah, Omah. keluarga. Wonten enggak napa ras cara tiyang niku sing ngomong nggih sanjang yen niki panggonane pusaka ngoten niku wonten ah? Oh, nggih kathah sing mendhet. Tapi akhirnya nggih mboten dados niku. Tiyang mendhet niku kan mboten ikhlas ah. Nggih. Nggih nek sing gadah niku ikhlas. Sing nate dipendet napa, Mbah? Pusaka napa, Mbah? Sanjange nggih angsal pusaka. Nah kula mboten mikir niku. Mboten iki. Nggih. Mbah, nate mlebet teng ngimpi jenengan napa? Kula niki mboten nate ngimpi-ngimpi ngoten. Tapi keyakinan kula niki soalnya dharma bakti kula kula serahaken mriki. Oh, nggih. Mbah Niki mboten Sentono. wonten sing ngopeni riyin niku masalah. Kula mantun dugi Surabaya ini suket iki. Rumbuk ngoten nggih. Ruwat desa niku lho. Dados kula inget dawuh tiyang sepuh kula. Kula ne melek ngriki kali bapak, nak meni-meni kok nek tak tinggal openono makame mbahmu. Iki duduk Gusti Allah tapi pegawene Gusti Allah. Ngoten nggih. Tasik keturunan Majapahit, Mbah. Majapahit. Majapahit. Asli. Lah mila niku Mbah Suku, Mbah Sentono, Mbah Kuntarjo, Mbah Sentono. Niki Mbah Suku niku mosok suku niku siji. Artose tiyang lampah. Suku. Lah Mbah Sentono niku nek mboten tedak kraton mboten wonten Sentono dalem. Lah Nggih terus niku kok wonten kados lambang-lambang kados napa niku saged ningali utawa jenengan saged jelasaken teng mriku napa ngoten? Kula niki mboten patos niku. Oh, nggih. Sing setunggal wau Mbah Kunto Arjo niku. Mbah Kunto Arjo niku asline. Oh, nama sesungguhnya. Mbah Suku niku sikil, Nggih. artose tiyang lampah. Mbah Sentono niki nek mboten tedak kraton mboten wonten Sentono dalem. Nggih, siap. Lah terus wingi ngene Kunto Arjo. Mila kecamatan mriki Kuto Arjo. Dados niki kepala suku. Sak Kuto Arjo niki mriki sembah. Ngantos sakniki napa lek ruwatan ngoten tasih didamel acara? Oh, pasti. Oh, nggih. Pasti. Sampun niku napa wonten tamu-tamu ndugi purbakala napa neliti ngoten? Biasa niku Pak Bas niku. Nek kula mboten nate manggi. Pancen Mas Bas yang napa sing kados kempalan Kebudayaan. Nggih, kebudayaan niku. Dados niki yen kinten-kinten miturut panjenengan menika napa candine Mojopahit riyin, Mbah? Nggih, saestu. Asli nggih. Asli. Nggih. Asli niki panjeri. Dados Kunto Harjo niku nggih tasih keturunane mungkin nggih, Mbah, nggih. Lek mboten Asline Kunto Arjo mila kecamatan ngriki niku Dijenengno Kunto Arjo. Dados pimpinane sak kecamatan. Oh nggih, cara rajane kecamatan ngoten nggih. Rajane wilayah niki ngoten. Soale Nggih. riyen niku Pak Jenderal Sumadi Kunto Arjo niku riyen kancane kakang kula. Dan perjuangan niku ngumpuli tentara teng gene bapak ngriki. Mbah niku wonten niku enggak pernah dicuri orang enggak? Oh, wadah, Mas. Napa sing pernah dicuri niku? Nggih wonten celone ngoten terus niku diunggahaken teng Gebelinono niku. Lho, dibeto mriku. Nggih. Nggih. Ini nanti digadik. Lah wonten malih sing napa keris pusaka niku kathah. Wadah nggih. Oh, dados niki asline nggih kuatah pusakane. Nggih. Oh, nggih. Kami kalau mulai ali ngantos sampeyan mboten kepingin. Ngoten-ngoten. Menawi diparingi purun. Nggih. Mbah, nate niku enggak diparingi wangsit napa Mboten nang wejangan kali sing gaib mriki jenengan? Namung kula nyuwun pangestu. Yakin, ya. Kekanthi napa kekajengan kula matur Pak kula, Mbah, nyuwun tulung kula kajengan kula ngeten. Pasti. Yen kejadian-kejadian tiang di luar nalar mungkin kesurupan atau napa nggih kesababan teng mriki niku wonten napa? Nggih kathah. Napa penyebabnya niku ngoten? Nggih duka. Lah kan nang arep pencak-pencakan ngoten lho, Nggih. cukup pamer kesaktian nang petigasen. Kula Pandengan mendel niku. mawon. Oh, kados pandengan. Nate Pandengan. semerap ular ageng ngoten bener ya? Oh, ular petak kata sing melajeng kok tiang-tiang niku. Oh, Ular putih. Nggih. Teng ngriku niku. Yang menampakkan diri ular putih. Heeh. Kula putih kok tiang-tiang. Padahal kula mulai alit ngantos ageng niku. Mboten nate. Mboten nate kirik sing sak menten riyen nate si alit niku mriki niku nate. Tapi nek aneh-aneh mboten wonten. Kula mboten nate neko-neko. Tapi jenengan dereng nate ningali nggih, Mboten nate. ketinggal napa? Nanging kula kekajengan napa nyuwun pangestu pasti berhasil. Kabul. Kula niki melarati tiyang sak dunggalina. Riyen. Saestu namel griya niku lho. Tumas genteng niku lho, pun ngadeg griya kula. Gentenge dhuwite pun kula bayar mboten teko. Kula nggone niki terus tiyang lho. Iki omahe wong temen tapi dan wongso. Akhire, Mbah. Akhire ndelalah nggih saged niku. Mbak Mas Juli teng yoga kula. Yoga kula niku kula majeng teng Surabaya nyambut damel teng pabrik, anak kula lepas sekolah kula lebetaken. Terus sing setunggal niku Pak kula medal. Pindah pabrik lah, mboten. Lah kate nanti kula pengen daftar apa. Ya engko dhisik wong bapak kate apa-apa. Lho ngoten. Dilalah wonten yang nulung. Nggih. Mbah, matur nuwun nggih. Sampun cerita kathah, matur Lah, nuwun. nggih. Nggih. Pokoke tiyang temen ketemu. Nggih, amin. Amin nggih. Nggih, Mbah. Mbah, namine sinten, Mbah? Panjenengan, Mbah? Suwandi, sampe terang Panono. Oh, Mbah Suwandi. Nggih. Matur suwun, Mbah Suwandi. Nggih. Banyak sekali ya batu-batu yang sudah berukir atau berbentuk seperti batu lumpang ya. Berpasang-pasangan dengan deplokannya ya, istilahnya ya. Nah, ini ada arca ya, Kang Ikang. Arca apa, Kang Ikang? Loh, iya, seperti perempuan itu. Kata teman saya itu perempuan karena ada sanggulnya itu ya. Ini telinganya, itu sanggulnya. Ya. Apakah memang benar-benar di sini dulu ada istilahnya seperti candi ya? Bagaimana, Kang Ega? Bagaimana, Kang Ega, tanggapannya ini? Lah, nggih. Mas, lungguh ngarep sing enak. Mlaku ae, Kak. Ngono ya. Ya, gimana menurut pandangannya Kang Ega ini? Iya, sangat luar biasa sekali. Ternyata di Punden yang cukup keramat ini masih dilestarikan dan diuri-uri oleh warga. Sebuah punden yang kemudian berbentuk seperti struktur batu alam yang berbentuk kotak sekitar lebar sekitar 10 kali 10 meter sekitar ya, 10 kali 10 meter. Di sini banyak sekali artefak-artefak penting diduga masa Majapahit, bahkan diduga lebih kuno daripada Majapahit. Nah, di sini ada beberapa artefak penting ya. Nah, di sini memang namanya ini jejak pipisan, fragmen pipisan. Jadi ini fragmen pipisan. Lah ini cekungan, ini sudah putus jadi dua. Ini merupakan pipisan. Fungsinya biasa menghaluskan biji-bijian, rempah-rempah, dedaunan gitu ya untuk bumbu-bumbu masak. Termasuk kemudian merias wajah bagi para perempuan ya. Di sini ada beberapa lumpang kecil yang ini bukan fungsinya untuk menumbuk biji-bijian, melainkan fungsi magis sakral, yaitu perdupaan. Artinya di sini diduga pada masanya merupakan ada bangunan suci, diduga era kerajaan Majapahit. Lah, seperti ini batu gandek ya. Nah, ini pipisan dan batu gandek. Jadi ini pipisan masih utuh. Nah, jadi beberapa batu gandek, ada yang batu gandek yang berbentuk lonjong gitu ya, ada yang bulat. Ini batu-batu gandek ini. Ada beberapa umpak kecil, ada yang umpak-umpak sedang dan besar. Artinya di sini dulu ada mandapa-mandapa yang terbuat dari kayu gitu ya, seperti pura-pura di Pulau Bali pada masa kuno seperti itu. Kalau ini adalah dorpel atau ambang pintu. Jadi diduga ini merupakan pintu masuk ke bangunan suci dengan lubang ini terbuat biasanya untuk menancapkan pintu ya, pintu yang terbuat dari kayu pada masa lalu. Dan ada arca-arca yang mirip dengan arca prasejarah atau arca megalitik. Coba kita lihat ke lokasi yang lain ya. Nah, ini kita bersama Pak Suwandi ya. Iya. Nah, ini ada beberapa makam kuno yang terbuat dari balok-balok batu candi yang arkais ya. Diduga ini lebih kuno pula, lebih kuno dari era Majapahit sebenarnya. Ada beberapa yang sangat menarik juga yang tersembunyi di batu-batu ini. Nah, ini sebenarnya bagian dari Jaya Stamba atau Tugu Kemenangan ya. Jaya Stamba atau Tugu Kemenangan. Nah, ini memang fragmennya, biasanya ini tertumpuk panjang dan tinggi ini. Nah, ini memanjang ini. Nah, beberapa batu yang lain ya, selain kemudian balok-balok batu candi juga yang sangat menarik ini ya, ada sebuah arca yang menyerupai sosok wanita gemuk dengan sanggul yang sangat besar. Sanggul itu gelung ya, rambut yang digelung besar ini, sosok wanita yang besar ini ya. Nah, ini. Pak, Mbak Suwandi ya. Kalau sosok arca itu mungkin masyarakat memberikan nama apa, Mbak? Mungkin Nggak selama ada ini. yang tahu. Nggak ada yang tahu ya, Mbak. Mungkin namanya seperti apa ya. Tapi memang identik yang dimakamkan di sini itu abdi dalamnya kerajaan Majapahit. Iya. Abdi dalam kerajaan Majapahit. Jadi luar biasa sekali ya situs ini. Kita ya, Mbak Suwanti ini sangat ikhlas membersihkan tiap hari area ini. Diduga memang area Kutorejo ini ya memang sudah cukup lama sebelum Majapahit itu sudah banyak tinggalan-tinggalan megalitik maupun ada beberapa prasasti yang bercirikan dan berangka tahun era kerajaan Singosari. Banyak yang hilang, Mas, ini. Nah, iya. Nah, ini permisi, Mbah, nyuwun sewu, ini juga ada jejak batu bata kuno. Nah, batu bata kuno tadi ini ketebalannya ini ya. Ini ketebalannya sekitar 4 cm ini. Dugaan dugaan sementara ini memang prah Majapahit atau ini yang terlihat ini besar ini ya. Ini batu bata kunonya. Lah, ketebalannya ini cukup lebar. Bisa jadi ini ketebalan batu bata seperti ini itu biasanya masa Empu Sendok ya, abad ke-10 ya ketebalan batu ini. Memang dari segi balok-balok batu candinya yang arkais, sangat kuno sekali dan kasar, diduga memang ini memang prah Majapahit, bahkan lebih kuno dari Majapahit. Nah, ini, nah, kita coba cari artefak-artefak petunjuk yang lainnya ya. Pohon yang di tengah ini namanya pohon apa, Mas? Geluwak. Geluwak. Iya. Nah, kita hampir-hampir tidak pernah mendengar kata pohon deluak ya. Jadi sangat langka sekali pohon ini, pohon deluak yang masih tersisa di punden ini. Selain juga ada pohon juwet, Mbak ya. Juwet, Ploso. Ploso, Mbak. Oh, pohon ploso itu, Mbak. Iya. Oh, ada pohon ploso. Ternyata ploso Jombang itu berasal dari pohon ini loh. Nah, ini. Selain itu juga kalau ini, Mbak, yang sangat besar-besar ini. Ini wali kukun. Hah, ini namanya wali kukun. Nah, pohon yang diwalikan ya, tapi ini namanya memang pohon wali kukun. Jadi daunnya Mulai saya kecil sampai sekarang ya sak gini ini. Mulai Mbah Suwandi ini kecil, pohonnya itu sangat besar sekali loh. Loh, kita bisa loh lebih dari apa namanya, rangkoan manusia ya. Bahkan ini sangat besar sekali. Ini namanya wali kukun. Ada beberapa di literatur, di buku History of Java karya Thomas Stamford Raffles gitu ya, banyak mendata tentang kayu-kayu dan pohon-pohon di Jawa ini. Salah satunya itu wali kukun. Nah, wali kukun sampai saat ini itu saya belum pernah apa namanya mengetahui seperti apakah wali kukun itu. Ternyata ini seperti inilah pohonnya itu wali kukun. Daunnya itu coklat gitu ya. Coklat-coklat di mana gitu ya. Dan atasnya hijau. Nah, ini atasnya hijau. Jadi kemudian diduga pada bangunan ini kita memang tidak mendapati arca-arca panteon agama Buddha gitu ya, seperti Avalokitesvara gitu ya, atau Buddha misalnya apa namanya Amitabha, Wairocana, Aksobhya. Kita tidak mengetahui, kita tidak menemukan di sini. Termasuk arca-arca dengan panteon Hindu, misalnya ada Linggayoni atau arca Parwati atau Ganesha gitu ya, dan Maharsi Agastya kita tidak mendapati. Yang kita dapati adalah arca prasejarah. Nah, diduga memang bangunan seperti ini pada masanya adalah bangunan suci dengan susunan-susunan seperti bagian dasarnya atau pondasinya itu terbuat dari balok-balok batu candi, kemudian diduga ada sebagian juga batu bata kuno, kemudian bagian utamanya dan cungkupnya atau atas atapnya itu terbuat dari kayu. Pada masa Majapahit sebenarnya ya, selain agama Buddha Mahayana yang di bawah naungan Dharma Daksa Kasogatan, termasuk agama Hindu Siwa yang di bawah naungan Dharma Daksa Kasaiwan, ada banyak sekali agama kabuyutan, Karsian, dan berbagai agama lokal yang bersifat animisme, dinamisme yang masih dilindungi oleh kerajaan Majapahit di bawah naungan Menteri Heraji. Ini dibedakan, dan artinya Majapahit meskipun didominasi oleh agama Hindu dan Buddha masih melindungi dan mengayomi agama-agama lokal yang berkembang duluan di Nusantara pada masa prasejarah yang ada di desa-desa, yang ada di pelosok-pelosok, di gunung-gunung, itu masih banyak sekali agama-agama lokal kabuyutan. Kalau kemudian di dalam serat Sabdo Palon atau serat Syekh Subakir itu dikenal dengan Kapitayan. Terima kasih Mbak Suwandi ya atas waktunya sehingga kita bisa teman-teman ini menguri-uri sejarah dan budaya leluhur, terutama kemudian kebesaran dan kejayaan kerajaan Majapahit. Jasmira, jangan sekali-kali melupakan sejarah.